Dewaning Rat. Lah kok wis tiba saka ngakasa kowe kenang apa, Penemban? Kula sampun pinanggih kalian Janaka panenging Pandhawa. Menapa sampun dipun ngendikaken Bapa Penemban sedaya menika kala wau goroh. Nyatanipun pustaka Jamus Liposada saged wonten asta panjenengan nanging jebul Janaka tasih ketingal digdaya. Sekti kalintang jayaning perang. Lajeng kasunyatanipun wonten pundi Penemban? Semingkira ngger kowe. Ndita tuwa sapa? Dewa Kaana. Wong bagus kowe Janaka dasar Paranyata. Ora mbok balekke pustaka Jamus Liposada. Ana Brahmana tak cangking mestakane. Wah, damu dadi kandha kowe. Mati kowe. Janaka to iki kasinggihan. Lho Siadi Bandayuda karo sapa? Koko Prabu mboten wuninga. Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tinemune Siadi pinarwasa suwijining brahmana kasinggihan Koko Prabu. Menika ing Nyidra pustaka Jamus Klimasada. Lho kok ora mbok rebut? Nyatanipun sampun ngetuk kadidayan. Parandine kula tasih kasor kaliyan brahmana menika kala wau. Kula aturi niti priksa mubah musi ing kaca paisan Koko Prabu. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraneng asta. Arjuna kula wonten dawuh. Sektiya kaya ngapa pinter njara langit ora bakal menang paripun paduka Kanjeng Koko Prabu. Tau pamake kae geni lagi nedenge murup. Mbok wene ana banyu ora ludes nanging malah saya ngobar. Barengipun ayo ndak kanthi tindak pundi golek jago Janaka. Dateng pundi? Ayo to golek jago sawi kula dherekaken Koko Prabu.